Kami sedang produksi film drama Langit Biru. Wah, ceritanya tentang apa? Tentang persahabatan dan tantangan hidup. Kami butuh bantuan dari warga lokal. Saya bisa bantu. Kami dari Langit Biru Production sedang buat film drama series. Iya, ceritanya tentang budaya kita sangat menarik. Kisah emosional yang menginspirasi, kalian harus nonton. Terima kasih. Bu RT, ini ket rambut. Kamu apa, Al? Mau main anak? Jangan maha-maha bernama. Berapa ini, Pak? Sepeda nih, Pak? 15. Wah, enggak boleh 5.000, Pak. Ini loh yang ini aja loh yang ini. Basah-basah. Nah, nih, Yang ini. Yang ini. Hah? Yang ini. Ini 7.000, Pak. Lu enggak? Anakku gak anak. Ngerti enggak? Oh, tadi aku tahu Om Rian mancing tadi di sana. Di mana? Di sana sama Pak Ustadz sama Kenapa ibu ya marah-marah wah? Ya saya kilo tuh ikat rambut sih. Marah-marah. Tuku ikat rambut. Iki lho murah-murah. Ikat rambut iki. Nah, Ya wis sih. berarti kilo. Kemana? Maka Bojo kemana ya? Hah? Kemana ya? Apa? Ayah pergi kemana? Di sana tadi. Oh, kan bojomu aja. Saya Wes saiki wis dibayar ah. Sik tinggalin arek. Ya, jangan kemana-mana dulu, Pak. Masak sendiri, tidur pun. Ya wis masak dewe, tidur dewe, gawe kafe dewe pisan. Wah. Ki wong-wong iki padha nandi kabeh, ngene iki kok rasane kok kafe kok suwepi temen iki saiki aku dino iki yo. Wingi rame, saiki suwepi. Yo ngene iki lah, apa wis lah. Coba kacamata sik. Wah, aku keren juga ya lagi kacamata ya. Waduh, ya yes lah, tapi kok gak ketok lek kacamata wis wae. Engko lek metu-metu wae nggih kacamata ngene iki. Wis beseni kaca cekno laris manis. Ya, tapi wong nang di kabeh yo. Ya kok untung mangono Pak RT, Pak Ustadz ambek ono anake Pak Kos mang sing tuku. Lah enggak, bingung tak aku sepi ngene iki. Nah, di kabeh wong-wong yo. Tunggu ae wis lah. Anakku kemana? Anak saya. Aduh, alah. Iya. Sik Iki mang koyo yo mang tas rene mang. Alah paling lu gara-gara awakmu iki nane kok gak metu nang kono kafe kono iku. Saiki paling kok jane. Dikene gak ono. Oh, sarene nang jero. Makane jero paling cak bojone wong ae. Allah. Saiki anakku sing kok pengaruhi. Iku Ayah kemana, ayah? Mang koyo Ayah kemana? Ayo Le, kene. Kemana? Sepatune ning kene. Iki bu sepatune. Ayo Ayo bojone. Karena awas iki. Bu, pelan-pelan lah, Bu. Nambuh. Ibu. Pak, pengen tani iya. Iki apa sih Pak? Pak Ustadz, Pak RT. Pon dados, ponan, pon jadi. Rokok kowe durung entek kok wis dadi. Ayo wis Pak RT, wis jangan anu mancing wis. Ayo Pak RW, Pak RT, Pak Ustadz. Karno ndek kene sih yo. Iki kopiku sing ndi iki? Wis kabeh padha celup-celupe wis Pak Ustadz. Ya lek molek sisamu. Lah kok narekno mate ngono sisarekno. Iki gonekku iki. Iki gotek kula, Iki gotek. niku Pak RT. Diseruput rumiyin nggih. Oke. Sik, gonekku sing ndi? Gonekku sing ndi? Pun monggo jenengan pilih sing pundi niki. Wis iki ae aku. Nggih, jenengan pundi? Wis. Barang sik. Sik kecantol rondo sik. Kecantol rondo. Kon iki kowe gurung rapi kok ngerti rondo barang lho. Sekedap. Wah, bapak, iya. Aja-aja niru bapakmu ya. Ayo mancing ngerti. Nggih, monggo. Ayo Yan. Nggih, monggo. Tapi golong pansik lho ya. Nggih, monggo. Oke, Kula siap. manut, monggo. Iya, ayo. Golong umpannya ndi iki ya enak. Ono apa, Pak? Oh, asik. Ya. Asik.
iki lali ambil sing domah Pak RT. Pak Ustadz, Pak RT, ayo minjang mancing lah, kok malah joget iki Pak RT. Yo, ayo. Ngesro ae. Ayo. Ngesro ae ku. Ayo. Ayo boko ha. Yuk, tenang. Ada hiburan. Nah, iya punya selera. Lah iya. Nggih Pak RT nggih. Iya iki aku bandel iki Pak. Oh, gondol apa? Gondol paling gondol sandal iku. Pak Ustadz pun gondol rondonya Pak Ustadz jenengan. Udah apa? Oh, digondolangnya sing iyo sian. Sik sabar. Tuh Pak Ustad. Soalnya ya. Iya, iya iki oleh angin. Oh, yan wis yan. Oh, oleh rondo iku. Oleh rondo tenan kapok kon ku ya. Dong aku mandi lho. Rondona telu. Rondona telu. Jarian apa-apa. Wah. Bahas rondo iki. Lah iya. Engko lek rondo tenan susah ngingoni awakmu. Waduh. Oleh Pak RT oleh. Lu. Ya Allah. Atas oleh sukete bangga. Pak. tenan. Ayo ndak. Ayo. Anakku dijana ngene iki aku gak tau nang sawah lho. Wong bukan delok entonyo. Kan dia wayan, panang tak kono golek iki gak ono bapake. Udah kok. Bojomu pelukan anono. Jangan marah-marah laki ambo tuh, Bu. Ambo jangan marahnya tuh, ha. Awas. Oh, nanti. Iya, Dek. Iya, Dek. Ayo mandi sana langsung mandi. Iki Gara-gara iya lebih Pak Ustad iki. Gara-gara Pak Ustadz Pak RT. Atus, kono, atus. Ayo, awas kok yo. Iya. Oh, kok dikandani bolak-balik. Wong kondang. Ibune nang pasar, kongkon nang toko. Isok tambah budal. Atus, iso wis kon nang liya kon. Oh, arek kok nakal. Kon deloken kon yo tak dol sepedamu mari ngono kok.
Ya bapak kan njaluk sepeda nang ngene Pak RT lah. Salahmu kan manut Pak RT gak manut ibumu. Lah wong aku gak ngejak, wong sing ngejak mancing dhek. Lah kok tuwek mengaruhi wong tok isoke. Oh. Si awake. Pancet ae. Wong-wong iki ae. Heh, Anak sampean sing ngongkon. ora Bos. pasti Anak sampean. sing ngejak. Kak, wes ora percaya aku. Wis aja ngomong ae. Kurang ajar kon. Oh, sing ngongkon dhek. Wis aja ngomong, wis kadung kok. Nah, iki tempatnya. Wis ora kadek tempat-tempatan deken sandalmu. Nah, Opo e? Heh, lak bojomu iku lho aturen di sono. Mandi. Dek, Yan, dingin Bang Maria dek. dike. Mandi. Yan, cepetan. Mandi wis kono lek kon pisan lek. Aduh soleh. Kono aduh pisan lek. Kono ngoter aku rusuh kabeh. Wis bapak cek adus. Kono jangan bapakmu kon. Oh. Yan. Yan aja suwe-suwe Yan, selak narik duwe kos-kosan Yan. Aku kagak ngajak, Dek. Ya ngono bapakmu lolokno le. Enggak. Enggak, Dek. Kami berkarya untuk membuat sebuah jawaban cerita tentang kehidupan sehari-hari yang tanpa disadari.